Jam 12 Mas Eta. Dadosaken coy. Bojomu tak sili ayen rame tak balene kelingan manis eseme anjur kelingan ramah kemuyune tresno kasih sayange arep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo durung loro nanging aku dek wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen ora bisa aku melu duweni ayo mas wis yen EJL Sambuang sekulite kuning sing tak gagas wis tak sanding ada gula ada semut durung rondo aja direbut tak kawin ora bakal lurukan suara apa abane ya ojo mati manis rasane senajan tilas tak tenteni rondone ngenteni apa mas? ngenteni rondone aku lek ngono tak ngenteni dudane ae ojo kowe iki kanggo aku khusus lah Mas Hatta ora aku golek Joko Joko akeh Joko kondo yo dirungokno malah pitik barang ya lawong bengi-bengi kok Mas ngacak suara gurem kowe kan kelangenamu kan suara pitik suara wedhus suara sapi iki suara gurem yakne yo iki lho gurem memang suarane bengok kaya yo sayange wis duwe bojo durung loro aku dek wis kebacut tresno rasane ngati yen ora bisa aku melu duweni ibu asoy sekar membela yang bayar Sabuala sekulite ireng sing tak gagas jebule meteng ora ada gula ada semut durung rondo aja direbut sing betah sapa ora bakal luru ganti ayo mas Allah
bareng-bareng dilakoni. Iyo Jambu alas manis rasane manis rasane. Senajan jelas tak teni rondone. Aku bareng ngeruh goyanganmu ngene. Iya. Aku kaya kirik-kirik. Kok kira-kira gini to Mas? Ayo mbae. Mbae. Nah pripun Mbah? Loh, Mbah ngono ki zaman nemen-nemene ya iso lho Mas ngono kuwi. Jenengan iso ngeten iki. Saged ya Bu? Saged nggih? Saged. Saged lho saged. Yo genah saged to ya. Apa iki? Sayange wis duwe bojo. Durung loro. Ing aku wis kebacut tresno. Kebacut tresno. Nelongso rasane ati. Rasane Yen ora bisa aku melu duweni. jambu ala sambut. Pamrutan saking sinten Mas? Oke saking Bapak sinten lho? Bang Hatta.